pancene wong kere mung duwe tresno marang kowe. Pi men pan mangkat kapan Rika? Adro le mangkat wong lagi PPKN. Ya ora usah mikir PPKN wis. PS yo wis dipikiri apa sapa bae. Ngeri mangkat benjo. Kebutuhan sih. Iya ya. Wong wingi penyung di solasi nang omah nang wadone kamar kaya kowe. Ya iya. Mereka di solasi nyampe di solatif wingi nang bojone pada bae. Jahaten ya. Iya. Ora kenang kae iki di solasi. Iya. Li dadine pemat kapan Rika? Mangkat. Ya, iya. Bokane lo kok bengi bae kena. Ngombengi. Iya, ngerti bisa ngombengi bae sore nang. Kayong-kayong ana travel mangkat ya. Ya ngono asakan bokane lo tak telepon. Kayak kowe. Iya tak telepon. Iya. Wah, sendale keli maning. Sendene. Sendale keli. Wah, iya sendale. Temu. Ya nancak ya, ditelepon bae cak ya. Iya, makanya ngomong bengi ya. Iya, Bes. Nancak kok. Ya, nelpon nomor deh. Nancak kok. Pati resi. Iya. Ngin, ketik ya. Nanti papora. Aduh, lagi ngelangel kiki malah nampung telpon mau ninggi siapa sih? Tobel, bulen. Ya, halo. Gel. Ren. Lagi apa kia? Ngising. Iya, ngising. Lo bengi pintar mangkat apa orang ya? Ren. Mangkat. Iya nyongkar batu ya, wong lorok. Wah, pengelolaan enteng. Belis. Iya. Ya, oke. Iya. Ya, wes. Tunggu nih. Mana? Oke. Bisa. Bisa. Bisa, cara. Jam pira? Hah? Jame. Ya, kita harus jam wolu. Mangkat, cara. Jam wolu. Lu persembayang, ya. Ya, kok karpe supirnya, pewe. Kayak gue. Iya. Ini kering kenteni ya. Iya, kering kenteni. Ini mangan deh, Set. Ini mangan. Paliknya kena mana? Buntel sega. Orang buntel sega di sega ora. Ya ora. Ora sembondolen, ora sembondolen sega mending gawa beras. Ya beras. Iya, ngelewat ngana. Iya. Iya, kayak gue bahaya. Ya. Iya, saya ikut bawa. Duh, lo kan kurang nabung lorok, kayak kayak kia ya. Siapa mana sih mangkat ya? Penumpang lagi angel yang PPKN kayak kia lah. Yang maning-maning disekat, mending dah disikat li bersih ya. Lah, beli wis bung lorok belah panpora. Gue isi mobil yang dadak.